sampai dhewe ta? Ibumu kuwi? Masa ibumu? Astagfirullah. Ibu mana? Lah kok kayak kakek ngaji ya? Lah besokmu nanti, Pak. Pamelu. Bagus. Halo sini sini. Ora butuh. Ora butuh. Ngamal karo wong tuwa. Tuwa apa? Wes tuwa gawane terus gembal. Ora butuh menit tak kae mbake kae genah. Aku jangan, wes. Aku lali jane. Sebelum mana? Sebelum mana sih? Hah? Mangawi ora mungkin garane 4500 masuk gini 500. Ngenyang sak geleme dhewe ae. Ah ngenyang sak geleme dhewe. Isolasi. Sing paling murah. 100. Isolasi. Selawe. Wae pamane anyang-anyang tok blebet mari. Tampel selawe, rambel 15, 10. Mangga Ibu. Beri. Mangga Ibu. Isolasi mandiri. Mana ibu? Ya kan anyang-anyang ini blebet mari. Jempolannya sih kira. Dikira manu ya? Jempolan sih kira. Manu di blebet ya rasa mabur. Pernah metang puluh? Pecairan ini. Sih kurang metang puluh ya? Mana ibu nah? Istak borong biro. Apa? Oke. Pak 5000 sama. Si loro 3500. 3500 gak sama. 50 pas, 50. Saja 10. 50 pas. Nah gemang ya wis gak tak ajarke wae. Kae-kae ana kae piro? 55. Bayar piro wis? Ya, 55 wis 11. Si loro telu apa lima sebidak si loro telu oh si loro telu apa lima enam itu walu sama sepuluh loro sebidak rati itu nggak ada rapati balik kiri ini biar aku yang ngapus cek cek setrum dasi ini ngapus yang lebih YouTube ya sebidak rolas si rolas orang iso orang iso rolas sebidak Pak Ejar ke gua. Lu mau mepet ya? Hah? Apa? Orang duwe. Obat kurap, Dus. Masa obatku, obatku kurap, obatku obat. Ora mikir tenan. Lo Dus, lo. Panu kadas kudus kurapan kutu air. Sudah, Mbak. Eh, Mbak. Sakit. Oh, sakit. Sakit. Mau kurang berapa, Mas? 80. Oh, iya. Sakit 40, 30, selawai 20, Ibu. Terakhir 15. Ayo, Mbak. Mau langsung. Wih, ini gulia aku, lah. Sengaja gulia aku. Aku ganteng, lah. Ganteng, kan? Ya, iya. Pasang aku, mbah, aku. Wih, dewe, lah. Ibumu, kuy? Masa ibumu? Astagfirullah. Ibu, mana? Lah, kakak ngaji, ya? Lah, kakak semua nanti, Mbak. Pamelu. Bagus. Halo sini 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 sini. Sini. Ibu Ere sini. Ibu Ere anu anak Ere Ibu Jajal lagi. Nah, anak Ere sini anak Ere. Yang buat kurat. Sini lah sini. Jajal anak Ere. Lagu anak siapa? Anak Ere. At, berarti aja nih. Wih, mulia. Laka lucu ya sih. Wong lo betul gale. Nama siapa? Ika. Ika. Mbak Ere siapa? Niki. Ikan Niki, ini siapa namanya? Niku. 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 Oh, siapa Salim deh, Salim? Niki Mawon. Oh iya, sini saya. Jadi kesini nyari saya. Nama saya Pak Cemplon ya. Tahu dari mana? Dari YouTube. Sama di YouTube ganteng asli ini kan? Oh, ganteng asli ini aku. Dari asli dari mana?
Dari mana? Salatiga. Salatiga situ. Salatiga sama Gimbal dekat enggak? Jauh dong. Oh, jauh ya. Jauh aja. Dekat di Tumjah telu ya. Dibagi tiga. Lapi. Senang. Anak. Oh, bagi tiga. Aku tambah piye? Itu berpelit ya wibu ora tanggung jawab tak dongae keluargamu aja penterem aku ndonga ngono kuwi sae wonge lho sok bojomu sak ngrene ya Jakarta kok Jakarta ta berarti kas berarti kas selane anaknya dua ta Pak dua ya kok tak kira kakak beradik alah tenane masa anake ya ora ngandel aku anak tenan lah Kak Isa ya? Pengen mantu ya? Pengen mantu ya? Tak cariin, bukan saya cari betul, tak cariin aku punya, jago punya kanibu ini 15 10 roh gue 10 ngono kuwi carane iki ya iki youtuber youtuber gue tertarik udah kira mbak? Tertarik ya? Iki ora mal sisinan ndek. Iki urung de bojo loro. Sapa lagi ditutuk pisan? Sing gelem ragem delok oleh. Obat kurap 19 selawe. 20 15 10.000. Wes kene 98 5.000. Sama 5.000. Panu kadas gudes kurapan kutu air biablas. Ora ana mlebu. Ora yo ana. Suwising kurak ya payu gak ada betasing nonton iya yang gede dintek sar sing di itu beda itu mahal kok itu lain merek lain harga lain warnanya aku model terbaru 40 watt regane 100 mbak gelem 100 mbak kalian mbak rukoncone 100 sih pun ada sama tak hitung 75 40 watt 70 Swita lima, kari dewe swita nya, tukun swita, saya ke lima, saya ke tebu, warah gulik belondoran anggar gulik belondoran di belondoran darah gelamnya dapal, kerap delok youtube ya atau enggak, delok youtube lah, tapi anggar di belondoran ya swita lima, swita ibumu nanti mbak ibumu oh, rana, tak apa mbak ibumu swita lima, swita, seget 45 jangan 40 35 30 ngacung sop cah ngejel ora iso ora nyang-nyangan ramong ro kowe aku 70 sita 50 45 40 35 30.000 Raisa, tak kayak gue bakul ya gelem rong puluh. Oke acara ini regani ini bolong puluh lima loh mas. Tenan, kancaku ini pernah pau 100. Esok pau 100 sore mati bang. Lampunya mati. Bang, mati kesombongan nih. Kari api etak. 40, 35, 30. Nanti tamas mas dulu rampung kok. 30. Berung pensiun dong. Berung pensiun yang gue nih. Pensiun ora apa-apa, rung pensiun. Mau ora izin nang metu. Tambah 5, 40, 30. Ayo Mas, bojomu tuh ora seneng Mas, ben seneng. 30. Tukun, ayo Mbak. Ayo Mbak, 30 Mbak, kok kancane Mbak yo. Ayo Mbak. Nang dia yo nyo. Nang dia yo nyo. Piye ta? Dur. Ya wes ngene, 25 oleh kene. Selawe, Bro. 40 Mbak, selawe. Dipikir sih, nak dipikir sih. Ayo, nak percaya, dalam YouTube sih buka. Oh. Ayo, selawe, ede. Ah, lima nas ya Raisa. Ungsing model terbaru mereka pancaran nak lo, pancaran. Wah, dalam kerdus itu orang gani pira sih. Gunting pak. Wah, mereka pancaran orang sembarangan tu. Gunting loro 10.000. Ya? Mengkara loro? Ya. Nah. Tak ada kono aja sana. Terus. Ya. Ono wae kapan kan seneng le tuku.
Ini main cepet-cepetan aja ya. Apa mas? Oke. Okay. Gunting. Lah nek sing iki padha 20 watt tapi padha 40 watt tapi harganya lain, Dek. Aja padha eka mau lain. Lebih murah. Ora. Iki tanggo sesuk sir kuwe dadi oyak-oyakan bukae. Yo. Eh. Tak dikira bitnya lain. Melas. Hah? Oh boleh foto silakan. Aku sen. Ya kok foto rene no nang kono. Rene apa to rene? Jajar ini lho. Nih, ini foto kayak gini di YouTube ya, kan? Kita tambah kangen. Nah, tambah kangen, ya. Nah. Buten-ten tikus. Lah, anakmu yang di anakmu. Oh. Mau tak tembung, mau tak tembung anakmu ya? Ibu tak pengen lah, Rang. Wes? Wes, urung, Bang. Lah, kera keras. Aku kera keras, Bang. Ya, Rang. Nggak ngerti-ngerti, Ufas ya? Pada EBT nyandel ya. Asline dhek cinta karo aku asline. Tenange. Oh, cinta tak tersampaikan ya ngono. Oh, ya balik kowe ra anu mbak are bojomu ya tak dowe keluargamu ayam tentrem ya. Kowe ngesir aku to? Yo. Lho, tenan to. Duwite iki lho. Ha, ngesir iki lho. Iki. Kowe manunge. Bar jalo. Kabeh. Oh, kabeh ra ento. Mau jenar tak kayak saya kena ngomong apa yang mana Rasito? 100, 90, 40 bat, 90, nali ini, 90 bolong, bolong pita, bolong pita, saya ketemu. Terakhir tambah 5. Mang ibu, kau dilatih bisa lah ya nak. Saya ketemu. Yo Raisa, curahkan piye, curahkan cato. Sekel lima, sekel petang beli lima ya? 10 patang puluh. Aduh, aduh. Oh, wang edan ini. Hah? Ini 40 bat? Wah, ya, corong puluh yang mau pancaran gitu. Nah, telung puluh. Oh, telung puluh ya, cok. Hah? Ya, selawe ya? Selawe ya? Ya. Wah, ndak dikira wong angel aku pension aku. Ngombe mangane semaput. Terus nek semaput jane sing nulungi. Nek gandeng wong kene sing ngomong ni. Ana Pak, cemplung muter terus arek ngono. Lha Dik, kabeh. Piye Dik kabare Dik? Hai, piye kabare? Kowe ge nyang warung segane ra diitung to. Lebu warung segane ra diitung lho kuwi. Pak Dik kuwi. Ala Dik. Pak Dik ndek akeh. Jenenge Kiai Jimat, Jimat apa lho akeh iki. Segede ngene lho. Kuwi nyang ngono ning bis di ngene iki mandek bise. Sopo saiki? Saiki. Bise mandek. Sopire ya ngerti ya, Dik? Sopire ya ngerti ya? Weruh sopire. Eh, Pakde, nang Solo kono gak ingin wong mati ra roh wong lho, Dik. Lho wong ngono kok ngono mati rong taun sprene ra pendem kok. Ya mati. Ah, spray ini ra dipendem. Eh, dipendem wong e. Iya, bingung. Spray dipendem. Aku tua-tua ini bisa gelombang itu saya urip. Hahaha. Hehehe. Kau egoi. Salah. Sehingga gelombang itu saya urip. Anak orang urip orang tekan gini. Neng orang orang ini tak? Hahaha. Kita tuh makin kekue. Hahaha. Orang butuh. Ora butuh ngamal karo wong tuwa. Tuwa apa? Eh, tuwa gawane terus gembal. Ora butuh menawa tak kae mbake kae genah. Gembul ngene pang bayar. Ngene gratis ngene. Pang papat. Ora bayar. Eh, ora bayar. Kuwi gur tok ta? Ning ora ra ngene ta? Gila lagi. Gue nak maling gila lagi lu. Gue tenang lu. Anak super tindak tindak. Aku mau yatin, yatin piatu. Kalau orang depan aku. Ini gak lagi. Ini. Kalah. Oh kalah. Ini deh, gue ini. Gue nggak tahu aku lagu kelima. Gue nggak tahu aku tu kena sip. Aku tak lendir lah. Kelima. Wedo telok ya aku ngene. Ya
Aku yang gelap boleh dadal. Tukar nasib. Nangan ini apa? Karena apa darang wilayahnya banyak segoro. Nangan wite kelengkengi rong puluh pak. Ya aja ya. Woyo berada? Roh. Rara pada orang picek kok ya. Wes sejarah nganyel ya tenan. Wes nang pindah kono sik. Aku nak nyangoni ku. Enggak. Iki tenan aku ki ya. Lah iya. Bare nyangane kesuwane pamor ku ilang. Perhatiane pindah nang ngono ngono. Sang ngono. Sangoni sik. Ra butuh nyangoni ngono. Ngene iki bola. Mrene kae mbake kuwi bojone melu. Iki bojomu Mas, bojomu. Yo kae sik. Bojo asli. Yo asli tenan, ra ngapusi. Tenan. Ambung, jambung 5000. Oh 5000 jambung. Oh 5000 jambung. Jambung, jambung. Ah jambung. Saya mbake ngambung Mas 5000. Ayo Mbak, bojomu jambung. 50000. Biar ketemu dak sithik dhisik 5000 terus ke. 50000. Nek 50 ngene. Nek 50 ngene mbake ngambung aku. Ye, gelem lah. Maafan aku. Tadi sih 5000 atau muda. Bojoku ora ngerti kok. Paling delok YouTube. Waduh, wingi ngono to, Pak. Yo kae mung kepepet. Ora muda muda. Nah, balem muda jeneng. Mangan terus aja. Ya mangan ora mangan mati. Lah kok mangan terus berarti kowe. Esok mangan aman, mangan sore mangan. Begitu. Bengi turu, ngene jarang. Eh, nah aku ora tau mangan esuk. Pindah aja. Pindah. Pindah. Astagfirullah. Sangoni sik. Sangoni ubek. Sangoni sik. Wong ya ngono pindah-pindah. Sangoni sik. Ora sangoni. Ora de pendirian ya ngene. Pindah ora pindah. Ora pendiri ya kok iki. Ora de pendirian ya bisa mati kok. Ora pendiri. Penyeng gerong wedok. Ora wong wedok ngene ya ben nyang ngatik terus. Ira iki. Ya. Wis go pindah ana nah, pindah sik. Sangoni sik. Ora butuh. Sangoni sik. Ah, jebul meneh. Sangoni sik. Wis nyambut gawe digeng. Ganggu ae. Kapan lagi dodol carane ngene iki? Dagangan jauh kae kena keliling-keliling. Wis minggat to? Wis.